diaturaken tembange Pante Lo Gending. Nah, Pak Paimin badhe dueti monggo. jaja Jos. Mangga ramane. Gebyar-gebyur omake banyu Banyu segara. segara. Esok-esok katon asri teman-teman gawe sadar sapa sing lagi nyamar Pancen subur ora mengetana jawi. Ripah lo Cinawi rakyate adem ayo. Deneng menceng truk. Truk. Lah deneng malah mengana, Pak. Nah, Malah kepriwe Miki? mengarik- Sambat mengarik kepriwe kok? pepaimin. Sambat Deneng dadi menceng ki ku lho. ujarku deneng ki manceng. Ki deneng mencengnya mengarep ki kepriwe? Ki manceng deneng terus. Lah. Lah mari dhewek lah. Ora didandan-dandane nyong mari dhewek. Mari lah. dandan ya. Kok krungune piwender. Ora malah sambat mengyung. Ki deneng manceng turu. Lah nyung ya bingung. Lah tole kudune dibenerna kaya kowe mikir lah. Oh, kudune karepe dibenerna. nyong. Oh ya. Engko. Ya kok kapan-kapan ben ora manceng tak benerna lah. Ora pangerten banget lho. Ya Den, gantian. Alah, Jen. Haman tentrem. Ora menceng maning tak bener nae. Kita bener lagi. Oke, kowe menceng. Nyong sing menceng ki. Sanglir ke sanglir. Dene ngajeg bae. Kudu ditambah Kurang mengisor, abang-abang kurang ki mengisor. lah. Endi abang-abang? Lah abang-abang kae mau wis mlebu kae lah. Nyong ora diwehi. Ki kudu dibaut. Ki jan anu rejen banget ya sisi. Alah tambah. Kok priwe iki golek nambani? Oleh dadi. Ora pinter Dadi lah. dadi montir malah bingung. Kudune Dok. diwarai lik sulis dadi. Oh, iya. Jaluk ditambani mau kemutan nang kanas. Teringat. Iya teringat. Silir silir ing pantelo gending asih. Ayo. Gebyur nek banyu segara. Banyu segar
mangga dirasakaken. Ponggene cilik-cilik banget, kandel banget tabone. Matutine. Kang Sutimin. Bang Kumis. Ya Bang Kumis. Ki pada matoan ya ora kelingan nyong. Kae gari kawus Rika. Nyong pokoke mengko nagih. Ya ya. Oh iya ya. Ki engko siji mampir nggone Juragan Yitno. Pokoke tegranggangi kabeh kaki Sutimin kudu aja nganti ora. Hah? Kok melu nyong bae? Kowe nyong penanggung jawab nyong. Tenang bae. Haman tentrem. Sor. Lelelelelu. Ki dong kepriwe sih? Apa? Lah masa silit-silit. Bener apa nih nyok lalen? Oh iya nyong. Aduh, kadang ger keplacas. Silir-silir ana ing pantelo gending. Roning Kamal putra Resi Kumbayono
sepi niki ramane sampun nggih niki tembangipun Renggong Manis. Diparingi setunggal rin Arumbia. Arumbia saking sedulur Arista semoga kanthi atur sugeng midhangetaken kanthi tembangipun Arumbia. Mulane disedot. Nganggo sedotan. Ayo diambung. Bombung. Disambung. Oh ya sambung dah, iki jan. Yo. Inyong apa sampe nyambung? Ya, Petruk. Pak Sutimin nyambung. Gatut kaca pringgondani. Cakep. Wayang Petruk irunge dawa. Cakep. Angger wis semaya ajam blenjani, angger kepethuk atine gelap.
kesedotan, ternyata aku kesedotnya ke sana. Oke, Ya. siap. Maksud Jajal. Imin, aku dekancani maringan ayu lah. Nah, dikancani. Hah? Inter-inter ngemeti suruh. Iya. Kepengin pinter ngudi kabro. Bro. Terus? Nandur jahe nanggal. Alah, yo ora Kono sikil. bae nggo. Ah. Arumbia. Arumia. Arumbia romba. Jadi, Hati ku jadi gembira sehat-sehat. Arumbia romba. dikancani ya. Nah, kene Lin, dikancani malah. Ayo, iya, Bang. Sambung ya nyambung barang mbok. Niki sadenipun nyuwun palila putu kula wadon kan medhak saking panggung ing mangke ngracut busana kawidodaren mangke gantos busana kan lan Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Nah, yo. La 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 la. Oh sambung malih. Sambung maning. Oh iya. Pokoke nganti ludas kae. Dipajulkan alemahe. Disusul atau upae. Pipimu anak upane. Atimu piye rasane. Arumbia. Sang arumbia domba. Bikin hatiku jadi gembira. Arumbia. Asal timin biar domba. Alah, gembira banget, gembira. Alah, wadon. Manuk manyar susu wedawang. Nemu sing anyar. Tadi sing tua manuk gemek melebung pawon Diemek-emek. pedal. Arumbia, arumbia domba. Bikin hatiku jadi gembira yo. Arumbia, arumbia domba. Bikin hatiku jadi gembira. Depek. Jan. Manuk. Nanti tentang susan urung ya. Ngisor klasa anak gesek. Ora rumangsa karo dheweke. Temenan apa? Wingi padahal nang kanakku ketemu dewekan kok. Nyangking ember ngiwonangan jagung cecer. Kota bakal Arumbia romba. Hatiku jadi gembira. Tok namane. Arumbia lanjut. Arumbia romba. Bikin hatiku jadi gembira. manuk platuk cucu kek kuning. Manuk platuk Jenis cucu kek kuning. manuk aja golek maning. Siji bae. Kae. Dipaculkan alemahe. Disusul atau umae. Arumbia, Arubia. arumbia domba. Bikin hatiku jadi gembira. Arumbia, Arubia. arumbia domba. Bikin hatiku
Nuwun peparing. Kayak Kang aku Sutimi bingung nambah nih, maning apa tembangnya Rika? Matur suwun. Biasanya apa senenge? Suwun. Kuda Sumedang teh. Ayo. Umar Moyo. Marmoyo. Ya. Raden Marmoyo ingsun timbali Raden Marmoyo ingsun timbali timbalono Raden Permati ingsun timbali ingsun timbali timbalono
Indraguna. La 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 la. Matur agung ing panuwun kagem dulur-dulur kula khususé dulur Sekang Arista